Di Semoyo semenika toko pandhita kanthi ati resik kanthi ati suci nyempurnaken dening kang buta congkal siunge debedel kukune para buta dadi bocah bagus-bagus ganteng rupa bledek anyambar-nyambar tatit angklap-klap yo bareng-bareng diseranakake kanthi lelagonan supaya dadi beksan. Gedruk Garuda Wisnu Satria Muda badhe kawiwitan. Sesarengan kaleng sinden Tremos, sindennya Indonesia gede-gede melu-melu ora ana tombone tiada duanya terkenal dunia dan juga akhirat. Ya, iki wis jam 2:30 wis mangsane awak dhewe angon buta. Bareng-bareng jo dipun wiwiti. Enjang bidal gumurung saka jroning praja gung ingkang balakusma obro busananira lir surya wedalira saka ing jalating ngarsa madangi jagat domungo mungo pangop kena sapuncahing mukir marep babang sumirah kena soroting surya mega lan gunung-gunung.
Bumi goncang ganjing langit kelop-kelop lera genjang ing alus resang baweng gandrung sabarang kadulur wukir moyak mayas balawur oh Buta Pandhawa nata kagi wisaya Indriyaksa Sura Maruta Bawana Gana Margana Samyana Warayan Yo teman-teman nyambut gawe para buta-buta les panas bati yo ngarep bocah-bocah ketubroken yo ayo ger maju
Yes, I'm toast. Dampiak dino nasi Korane kumuru Samyoro kukarto estu Kondo Rawunu sanoko Kaduru Guru ayai Aryo Netepi ingkang suka prajurit setya bela bala leloto ing nyawa kadya taruna kusumane bangsa Getetot. Sumangga yuda Sigrotan bala tumingal kacapa samya madale oh letate tuleting godhot dayaku mayungsun kang mon Jih menika kawis tinggal wajah-wajahipun saking renjang-renjang Gedruk Garuda Satria Muda ingkang sampun kawiarsa dhateng para pamirsa sedaya. Menika fan-fanipun dhateng Mas Nemo menika sampun kawis tinggal sampun pirsa menika wajah-wajahipun saking topeng-topeng kalawa ingkang dipun bikak jih Mas Jojo.
Soyo sore, soyo gayeng penontonnya. Nggih. Iki saka kiwa tekan tengen tak hitung 5.000 penonton. 5.000 penonton ingkang teng ngajeng ingkang teng wingking mriku mboten ketinggal Mas Jojo. Oh, Nggih. berarti tambah 3.000, berarti 8.000 penonton. Nggih. Memadati Dusun Gambiran. Gambiran. Luar biasa sekali Pak Narto. Leres. Pementasan pada saya yang hari ini tergolong lancar. Alhamdulillah. Cuaca mendukung. Mendukung. Pokoknya luar biasa. Ya. Iki kali pertama awak Dewi pentas ini muga-muga iki sesuk meneh diagendake meneh. Nggih. Yupai bakul rambak dene kurang marem nanggap kiambak. Apa? Nggih Mas Jojo menika satunggaling pengemuan menika ditemukan anak perempuan menika. Ya. Ingkang kecalan putra monggo ingkang dipun pendet wonten panitia wonten panggung menika monggo. Monggo. Ingkang kecalan putra Putri sinten iki? putri menika monggo dipun pendet wonten inggahipun panggung podium monggo ingkang rumaosi kecalan putra asmanipun sinten menika mboten kertos menawi menika setri nggih putri. Enggal-enggal dipun pendet wonten podium amargi menika Heru. Nggih, menika Bu Fitri Gelagah dicari putranya bernama Helo di sebelah barat Pundi, panggung. pundi? Putih. Niku sebelah Monggo, kiri. aduh, ampun atas Ical. Ini Nggih menika. ini Aduh. parani. Oh Mas Joko ya ilang Mas Joko. Iki lho ketok nek iki gedhe. Ya. Nggih dijagi nggih Bu, ampun ngantos Ical. Nggih menika anak adalah harta yang paling istimewa menika bangga. Estu monggo dipun jagi. Ini parani. Ampun dipun bangsuli malih. Iki wis ketung papat panggilan kehilangan. Nggih. Moga-moga tidak ada lagi panggilan kehilangan. Yuk kita jaga bersama-sama, Iya. J. Nggih, Pokoknya bareng-bareng. matur sangat. Iki kadang sing neng ngarep iki malah bapak ibuke sing terpesona. Ibuke malah lali ngasih kelangan putrane iki. Nggih terlena le bersani kalau sak kadang ya terpecut. Iya. Kepecut. Mas, Aku ya. iso mengamati ibu-ibu iki lho. Nggih. Ibu-ibu yang ngeris neng ngarep weruh, aduh Mas Boy ngono. Nggih, hak pengen foto. ngono. Biasane anake mlayu ngono wis ra ngerti. Ora ngerti lungone le mlayu ya. Ya wis ra apa-apa. Ora apa-apa Mas. Pokoknya dopeni sing temenanan le gawe angel, le ngrumat angel. Nggih, ragate oke. Ragate oke. Nggih. Nggih, sameneika para pemain gedruk kita Pak Narto. Nggih. Iki butone wis dibuka, wis semebyak, wis ketok rupa-rupane ternyata ndelalah bagus-bagus kaya ngene. Nggih. Iki menika. salah satu syarat cewek seneng karo cowok iki, cowok gedruk iki biasanya rambutnya iki tuwing-tuwing ngono. Tuwing kepir-kepir. Ya tuwing ngono. Mugano seneng ya kaya Mas Luki, kaya Mas Alip, kaya Mas Tayan iki bareng-bareng ning ngarep kene. Yo cewek-cewek madhep rene. Ya. Yo saya njaluk nomor HP ne mengko ning mburi 500.000. 500.000 ora niku. Ora iki guyon. Oh guyot sih. Kok viral sithik-sithik viral, sithik-sithik Ampun viral. teman-teman. Wis pokoke Pak Narto, Nggih. iki redene ketemu ning tontonan iki sapa ngerti iso dadi jodone to. Dadi judulnya dadi sedulure pas Iya. sederekane Mas Jojo. Sing jomblo-jomblo ketemu jodone sing tuwa-tuwa ya muga-muga cepet munggah kajine. Amin. Ora tambah bojone Mas Jojo. Ojo. Ojo Ya, pokoknya. dipun paringi satu galing lagu kanggo panjenengan semuanya. Sih, Iki aku hari ini sangat terpesona dengan sinden kita. pripun Mas Jojo? Iki le pacaan putih banget, sekon dhuwur tekan ngisor putih banget. Ya. Ning tak sawang angger ngempet muyah ket mau engkuk Tegat-tegot. cerit. Bang Rudi. Angger ngempet uyah mengena ngene engkuk cerit. Oh, benak rock Mas Jojo. Iya, wis saking dene ngempet muyah. Iya. Iki cerit mau duk swara apa ning swara sandal teles. Sandal teles kepleset kuwi Mas Jojo. Yo dipun Ojo paringi ganti ninggal apa. katresnan kagem panjenengan semuanya. Ada Mas Sultan Mahesa.
Rian ada Profesor Audio Sak Jose Ahun nono wito nono tak enteni ing pucuke tresno tolong nono kebasane katon kon sliramu wae. Rian ada Audio Sampai terus
datang masyarakat Gambira, Tombo Kangen. Masih bersama Sindan Rimosnya Indonesia, Jeng Sania, Mas Priyo Widodo, The Sastro Equipment Partner, San Jose. Apa wis lali sliramu? Wis mana
Bumi gonjang ganjing langit kelop-kelop. Lara genjang ing alus. Resang baweng gandrum sabarakan dulur wukir moya mayas balawur. Oh Buta Pandhawa nata kagi wisaya Indriyaksa Sura Maruta. Oh Bawana Gana Margana Samyana Waraya. Oh Yo mulya ngger para buta ning watu gedhe alas gedhe wit gedhe yo ngger mulih-mulih ning asalmu. Ada Mas Chandra dan Mas Alek pakai truknya Indonesia. Lo
ayo, ayo, ayo. Oh, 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 Oh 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 oh. oh, Oh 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 oh. Luko batok batok ela elo sirama wayang solo oleh koyo mono tak jetit loloka omati ora oblang oblang mateni bocah urip sregep ibadah yo Oh ah, oh ah, oh ah, oh ah, oh ah, oh ah. Lukus lukus batok, batok ela elo, irama wayang solo oleh koyo moto, jetit loloka, omati ora oblang, bocah. Ada Mas Sultan Mahesa dan Mas Ayun Pegedruknya Indonesia. Oh ah, oh ah, oh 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 yos, oh ah, oh ah. Katong ake ati Katan lambean di merakasi berlegang Bidang-bidang leragatang Namping bareng asa seperti di akori Riko binasa semangat diri Oh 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 Ayo Mas Dian dan Mas Sultan Mahesa.